Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amal ba'du. Sagung para pepunden, para pinisepuh, aji sepuh ingkang sampun purna ing pamawas sarta lebya ing pitutur ingkang pantes pinundi saha kenabeten. Para sarjana sujanani budi, para piagung pangemban pangbati praja, satriyani nagari minangka pandam-pandam ing sedaya kawula dasi ingkang menantu ing pakurmatan. Panjenenganipun kadang besan Sultresna Bapak Bambang Gunawan, Ibu Siwi Handayani dalasan sedaya pangombyong ingkang pantes hanampi sagunging sekar pakurmatan. Para rawuh parenggah kakung Miyah Putri ingkang kalingga mudan akrami dalasan sedaya para kadang wedha muda taruna ingkang pantes sinudarsana kanthi lilambaran trop sila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging paksama kawula tumantaka marang ngarsa gempil kamadikan ingkang nembe mawon pangandikan diawit pranadapa keparengipun ingkang ngabogati Ibu Sulastri almarhum Bapak Kasidi ingkang lenggan siang menika kula pinangka telahing basa kene sumisalira angemban pupus ngaturaken werda negatra babaring prasetya muruhake atur mugi wonten keparingipun. Semangga sesarengan kula dherekaken tansah ngaturaken puji dalasan syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, kesempatan, kesehatan dumateng kula panjenengan sedaya. Ing satemah kula panjenengan sedaya saged tuntukilan silaturahmi wonten magianing pagi menika kanthi manggi rayu wilujeng kalis ing rupida samikala. Menika semoga kita ngaturaken syukur kanthi kalimat tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kanthi syukur kita tansah minaringan nikmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Boten kata lumpen selawat Gusti salam tansah lumintu lumintir dumateng tita lilangkung ingkang dados manutan patuladan kula panjenengan sedaya suwah kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng sahabat-sahabatipun keluarganipun insyaallah kula panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten ing pagiam menika pikantuk sapatipun benjing wonten yaumul akhir. Allahumma amin. Para rawuh pelenggah kakung putri ingkang winantu ing Suka Basuki madyaning Suka Parisuka ingkang lenggah sanika panjenenganipun ingkang hambugati Ibu Sulastri ngambali atur pambagya kalujengan awit kerawan panjenengan sedaya sinarengan agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng ndangaken penggalih amin akan wanci saha nglonggaraken wekdal sampun lunuhani panyuwunipun. Mugi kerawan panjenengan sedaya dados satunggaling amal kesainan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi keparenga pinarak sinambi ngantos wasikati dumugi paripurnanipun pawiwahan bahagian ing kalodhangan punika. Parandene wasikati bahagian wonten ing kalodhangan siang menika. Panjenenganipun Ibu Sulastri netepi peperangan daremanengah sepuh Hang Rakit Sekar Cempaka Mulya Hamisuda putra miwah siwi Bagus Boyong temanten Sarimbit Bagus Erik Ardiansah ingkang sampun kajatuh krama kalian Dia Ayu Linda Ika Safitri sarjana kesehatan putri kinasihipun Bapak Bambang Gunawan dalasan Ibu Siwi Handayani. Alhamdulillah megahi ijab kabul sampun kaleksanan wonten ing dinten Kamis Surya kaping 26 Maret 2026 wonten Gedung Tirta Wirja Wiranangan Gathak Sukarjo. Kanthi senesen para kadang sederek minggahipun para pinisepuh lan sesepuh kanthi manggi rayu wilujeng kalis ing rupida samikala. Ingkang menika suruh panyuwunipun Ibu Sulastri mugi wonten keparengipun kasuwun puja asta wastunipun
Ugi Sri Atmaja Sarimbit anggenipun badhe sumedya lelumban wonten madyaning Babaran Agung saged jumbuh ingkang sami ginayu sembodo ingkang samya sinedya tansah antut runtut rerutan samat sinamatan wiwit kawitan demukine bagya mulya tansah pinayungan berkah rahmati pangeran dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi ingkang minaringan momongan putra utawi putri ingkang saleh lan sulika kang bekti dumateng tiyang sesepuh kalihipun migunani dumateng nusa lan bangsanipun murakapi dumateng sesami. Ingkang menika panjenenganipun Ibu Sulastri ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tampa pepindhan dumateng para sanak kadang pamung mitra tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu iku petikel menapa diri penggalian ingkang kala wau sedaya tundhonipun saged damel rancak lancar gayeng bahagian sehingga saged kaleksanan menggah hajatipun Ibu Sulastri anggenipun mboyong temanten saripit wonten ing kalodhangan siang menika. Ananging panjenenganipun Ibu Sulastri boten saged atur piwales karna lahir namung kasuwunaken wonten ngarsanipun Allah SWT. Mugi kadhareman panjenengan sedaya kalawau kacathet dados tunggaling amal kesainan pikantuk lelintu ingkang saraju kali sedaya amal kesainan panjenengan sedaya. Hamba pilih anggenipun Ibu Sulastri ngawontenaken boyong temanten wonten ing kalenggan siang menika. Estunipun sampun karantam karancik kanthi permadi. Ewa semanten tasih kathah kekiranganipun langkung-langkung anggenipun handanggapi kerawan panjenengan sedaya kathah kekiranganipun wonten kurange subhasita wonten ing anggenipun paring bujuk rami mewah kurang nuju prana panjenengan sedaya lumantar kawula panjenenganipun nyuwun mentring samudra pangsama dumateng panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun panjenengan sedaya kasuwun hanya kecakaken anggenipun lenggahan ngantos paripurnanipun pawiwahan bahagian boyong temanten wonten ing siang punika. Bapak pemuten ing atur kula pinangka talengi basa hamba bilih anggen kula matur. Wonten cewete atur, wonten kurang sebasitane atur, kula hanglengkono namung sitah sawantah. Ingkang kapuruba wenesa dening Gusti ingkang Maha Kuwasa, ingkang kathah kekirangan, ingkang kedah nyadong wewaring para winasih tuwin sastra ugi basa. Nuwun matur nuwun. Hamba bilih mekaten billahi taufik wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.